Jaman biyen ana desa sing lemah subur lan apik, jenenge Desa Jirah, sing isih klebu wilayah Kerajaan Daha. Pas ing pinggir desa kuwi ana omah sing adoh saka penduduk liyane. Omah lawas kuwi diubengi kayu jati, dadi gawe peteng senajan awan. Urip rondo lan bocah perawan, yaiku Kirangda sing diarani calon arang karo penduduk desa, lan Ratna Manggali anake. Raine Kirangda sing medeni gawe penduduk sakulone wegah arep mampir ning omah. Duk, cepet rene yo. Ing endi sesajen sing kemang sore tak tata, kawin jenengan salap teng kamar suci. Yen ibu kersa bakar dupa, mangke kula pundhutaken. Ben pancen bocah apik, ora sia-sia aku duwe anak kaya Bean. Tapi nasibmu kurang apik, Nduk. Watake bulan anakku beda-beda. Ratna Manggali duwe watak rapi lan alus, tapi buke kuwalikane teko Ratna Manggali. Ana arek enom saka desa sebelah kulon sing jenenge Made Widyasta. Dheweke panganut ilmu aliran sing padha karo Kirangda lan pengen njajal kasaktiyane. Pas awan dina dheweke nyegat Ratna Manggali. Bocah nom, ndang rene yo. Nang jaman iki Kirangda, aku bingung senjang pesane guruku. Omahe ing tengah kayu jati, ketepaan aku arep balik nurono. Ayo bareng aku. Iki monggo. Bu, Ibu, ana utusan dari Durga arep matur pesan saka gurune. Widyasta ngupaya supaya lembut ing ngarepe Kirangda. Durga saja jimat, niki gawe panjenengan. Nggih, suwun. Nggih. Kabar repine Ratna Manggali lan Widyasta wis nyebar saka ndi-ndi, gawe penduduk desa Jirah murka lan mangkel marang Widyasta. Kamu roh gak lek Ratna Manggali kate drabene nggih Widyasta. Widyasta arek semabuan niku ta. Masa sih? Iya, aku ora percaya ta. Jare sapa kamu? Jarine wong-wong akeh lho. Yo wis ayo gepoy ae arek kowe. Ayo. Salah siji teko nom-noman mau sing wis pegel karo Widyasta, dhek langsung gebuk Widyasta teko ngurip sampai Widyasta tibone lemah lan dhek sampai mati. Raja krungu kabar rakyate diserang karo Kirangda. Amarga Kirangda dendam calon mantune dipateni karo cah nom-nom. Dadi raja nelok Kirangda karo anake supaya mara ning istana. Rene yo. Omongan Kirangda, kisah kok ngadep aku. Nggih, Paduka. Nggih. Kirangda, geni yo awakmu tumindak Allah. Gawe rakyatku nandang loro. Ilmu ireng iso ae mbok duweni, nanging aja sampe mateni rakyatku. Tumindake wong-wong iku sing ala ning kula lan anak kula Ratna Manggali. Calon bojone diajar entek-entekan karo para nom-noman desa. Apa bener sing dicatna ibumu, Ratna Manggali? Ngapunten Paduka, ceritaku bener, nanging para nom-noman ora salah. Amarga Widyasta pancen tukang mendem lan kerep nggodha cacah wadon desa. Kula kerep ngiringi dheweke nalika lunga metu omah. Dheweke ora nyangka yen Widyasta iku wong sing tumindak ala. Kanthi kasar Kirangda nyeret Ratna Manggali kanggo dijak mulih.
sinambi ngucapke sumpah serapah ninggalke panggon kuwi. Karo kelakuan iki Rangda sing malah nemen raja ngomong prajurite nyuruh tolong ning Empu Barada gawe ngatasi Rangda sing malah nemen kelakuan. Saat tekane ning padepokane Empu Barada, prajurit utusan kuwi ngaturake pesene raja lan nyeritakake kahanane desa saiki. Sawise krungu perintah kuwi, Empu Barada mikir cara kanggo ngendhakake Ki Rangda, bekas murid sing sesat kuwi. Paula, lu mau menyang desa Jira, ndekno amukane Ki Rangda. Apa kula sanggup Tuan Guru? Cedekono anake Ki Rangda. Dheweke sayang banget karo anak wadone. Rabi yo karo dheweke. Sajrone iki para nom-noman wedi nyedheri Ratna Manggali. Apa kanthi cara niki pagebluk niki saged dimandhakake? Aku yakin banget yen awamu iso dadi mantune Ki Rangda, mesti atine bakal luluh. Dadine dheweke gelem nyabut mantra-mantra kutukan bumi. Mari ngekei perintah ning Paula, Empu Barada maturne murid kesayangane kuwi sampai ning perbatasan desa. Sakwise lunga dawa, Paula gak sengaja ketemu karo Ratna Manggali. Nuwun sewu, Mbak. Apa sampean saged nduduhake dalan teng Sirah? Jenengan sinten? Jenengan sanes sing mriki. Aku Bahula. Aku iki utusane Empu Barada lan murid Empu Barada. Kula Ratna Manggali, bapak niki namine Tira. Kula mampir teng mriki. والنعم وأنعمنا عليه وجعلنا مذنبا نصرك ولا نجعل وجعلنا Dina wis sore nalika Paula teka ning ngarepe omahe Ki Rangda. Dumadakan saka njero omah ana wong wadon tuwa. Awakmu arep apa, Cah Nom? Ngapunten, kula Bahula. Kula niki murid Empu Barada. Pungkasane Empu Barada muga ngirim anak bae. Sugeng rawuh teng omah niki. Ratna Manggali rene temanane calon bojomu. Nalika krungu kabare Paula, Empu Barada banjur marani Paula ning omahe Ki Rangda. Nuwun sewu Ki Rangda. Kados napa perayaan mriki? Tekane Empu Barada ning omah kuwi gawe berkah kanggo Ki Rangda lan Ratna Manggali.
Aku pengen ngelanke dosaku. Apa awakmu pengin tobat? Aku pengen disejake. Karena aku, sajroning aku urip mau diperbudak denganku dewe. Aku betul.